Lah ya apa nduk? Golek sawah kongon bapakmu. Iku ya meneh kok. Sampe tak supali kok ya ngono. Ciut-ciut, mate kabeh kok parine. Iya, sawah ndek endi lah iya. Golek sawah ndek endi ngene iki. Apa ya ngene iki sing buru tandur? Pak Sumi ini lak buru tandur ama. Oh iya, takkan Pak Sumi ini iki cocok iki. Nandi wong ngene iki. Paling nang sawah Iwan. Kalau wong iki kalau buru tandure Pak Subari kalau. Ayo parani. Masum! Apa tiwati? Masum! Apa tiwati? Aku tak takon sawah ono to. Malah. Ono, iko. Sawah sapa ya itu ya? Saya tak pijan ae kok. Iya. Masum ayo tengah Masum. Ayo. Ayo wong kaya. Wati. Nang sawah mas-masane sak ngono. Pak kate renteng mas-masan ae. Kemaruk wong iku. Imitasi ku. Imitasi ku. Ha iya, gak mungkin seorang mati. Sak tuku mas-masan gede-gede ning kono mangan ae njaluk takir kon kan. Lah iya paling tuku tangan nih wali. Tangan ngene. Sak. Gak ae. Iku paling kate tuku sawah guru kate delok tok iku paling. Bisa wong iku tuku sawah. Kayak tok wong kemaruk kok tuku sawah. Ayo ya, nek kene isis. Iya, nyelung bebek ayo. Iku lho kowe akeh bebek. Iya. Ana wonge apa ora ya? Lek ada wonge digas ayo, tapi lek ana wonge mlayu wae. Iya, boleh aman. Lah iya. Cukup mumpung gak ana wonge kowe. Ayo. Kabur. Ya yuk itu yo. Iya, aku ya izin ta lek iku ya tak klentek ta lek aku jajeng ya. Lah iya ya aku ya isin nek ngono iku. Di kampungku lis tambah dirasani sak RT iso-iso sak kecamatan ngrasani kabeh. Iya ya. Oh, desamu lho desa-desa ning wong sok alim kabeh. Lah yo. Itu hau-hau njel wis rupamu koyo trenggeleng hau-hau. Lho, lah kon kok ngilokno aku koyo bolos, kon ngejak tukaran ah. Wah, diam. Ngono ae tukaran ah. Kon iki gak arep sawah tukarane penggaweanmu grek. Jeli ku lho ngilokno aku koyo bolos. Lah karen jel kon iku seneng ngelokno ajeng sir. Ngaco dike lho raimu kaya apa? Apa? Kon ngilokno aku koyo tekos lonjing. Ayo grobok ah. Halo ayo, taruh kaya saiki. Ayo. Oh, kawan. Lis, Mbak Angel kok ngamuk temenan lis. Ampun Kak Jel, ampun. Kamu. Loh, ngomong ayo. Aduh, mak iki nandi sih rek. Cari ning sawah tak golek ning sawah gak ono. Salah aku iki luwe. Ambek Mas Ciptoku iki barang. Nandi sih mak iki. Dek, mak wis ketemu Adek. Mas, tulung ngono aku gak iso liwat aku. Waduh, apa sih? Aduh. Kok sih? Ayo. Lagian lo kamu Dek, kok wis rometeng kok ning sawah iku lho. Golek emak iku lho, sama dikon golek marah gelem. Ya wis. Mas ngapunten ya, Mas ya. Menku mak yo apa, he? Sawah garing ngering ngono kok iso ditakon aku. Aku ya gak roti Wati. Lek ro sawah garing mah ya gak tak tawakno kon ta. Oh ya apa, Mak? Lah yo. Gatel kabeh ta aku. Gatel kabeh sampean dak muter-muter kono dibane sawah garing. Wis sembuti Wati aku te mulih ngrasakno kon tambah budrek kan. Oh, aku tambah ngrasakno sampean tambah sumpek. Wong tidak keliling sawah meter kono yo apa, Nduk? Sampai mama iki gatel kabeh mas-masane mama iki untung gak ilang. Lah ilang tak kon nempuhi ku semini ku. Wis ngono. Ayo mulai. Tenang aku jalan. Ayo. Coba Dek. Ya, Mbak. Oh, sama nih saya, Mas. Ya yuk, kon apa brakakan ning sawah yuk. Sama niku nandi ae sama aku iki luwe. Iya, ndang masakno kono lho aku luwe. Walah rek, nelongso diwaneni mantu. Dadi mantu sedina ae wis wani nyentak-nyentak. Ani yo dadi mantu setahun gak mati tuwek aku. Mak, ndak usah nyucut ae wis ndang masakno ae mulai. Waduh, ayo Mak, mulai Mak. Ya wis ayo. Iki nduk, mama lak kudu salin maneh ta iki. Gara-gara sumi ini gendeng iku.
Gak kena. Kok isone muter sawah salah panas kayak ngene beduk dobel. Gak muter gak oleh sawah, oleh jeblok kabeh iki. Ayo mulai. Sumpek aku.